Lah diustani samin niku kan sedaya niku sami-samine sedulur nggih sami-samine tiyang. Daden mboten wonten bedanipun. Sedulur sinten mawon niku tesih wujud tiyang. Kok kedahe ngoten merga awake dhewe niki kang asal usule saking toya. Nggih. Nah, toya putih karo abrit. Lah sedulur awake kambak niki wujud toya. Ngoten. Wonten toya putih, toya abang, toya ireng, toya kuning. Merga tiyang sepuh badhe nglairke tiyang Bestri sepindhane ngedalke banyu bening, terus banyu kuning, terus nembe kawah. Kawah nembe jabang bayi. Jabang bayi toya ireng, toya abrit nembe adi hari-hari. Upami salat 5 wektu nglampahi Islam betul napa-napa ning adat Jawa ampun ngantos ical wong manggone awake jambak ning bumi Jawa. Nggih. Ampun dilangke ampun ditinggal tinggalane luhur. Ngoten Mas. Salat mau itu gak masalah. Masalah. Sing penting kebudayaane para luhur pripun kedah diikuti, ampun ngantos diilangi. Lah nek diilangi padha karo kelangan bapak ibune. Suku Samin adalah masyarakat adat yang tinggal di pedalaman Jawa Tengah, khususnya di Kabupaten Blora. Mereka merupakan keturunan dari pengikut Samin, Suro Sentiko, yang mengajarkan ajaran sedulur sikep. Ajaran leluhur suku Samin atau sedulur sikep adalah Sanimisme. Ajaran ini mengajarkan masyarakat Samin untuk menolak budaya kolonial dan kapitalisme. Ajaran ini juga mengajarkan untuk selalu jujur, menghilangkan rasa iri dan dengki, serta tidak berprasangka buruk terhadap orang lain. Suku Samin juga tidak mengganggu orang lain dan tidak mau orang lain mengganggu kehidupan mereka. Suku Samin memiliki pantangan dalam beretika, seperti drengki atau membuat fitnah, serai atau serakah, dan lainnya. Suku Samin tersebar di pantai utara Jawa Tengah seperti Kudus, Pati, Blora, Rembang, Bojonegoro, dan Ngawi. Kampung Samin Klopo Dhuwur merupakan salah satu wilayah suku Samin yang berada di Desa Klopo Dhuwur, Kecamatan Banjarjo, Kabupaten Blora. Saya akan menemui tokoh yang ada di sini, yaitu di Kampung Samin Klopo Dhuwur. Saya akan bertanya-tanya sedikit tentang suku Samin. Assalamualaikum Mbah. Kula saking Jelajahpedia, saking Tuban. Pangapunten sinten? Naminipun sinten? Kurniawan. Kurniawan. Kula tengeripun Lasio kula niki. Bapak Lasio. Nggih. Dulu kathah ngundang kula Mbah Lasio. Mbah Lasio nggih. Nggih. Kula ten mriki badhe tangkep-tangkep sekedhik masalah apa Mbah? Soal suku Samin Mbah nggih. Suku Samin soal ajaran-ajaran suku Samin. Mbah, ajaran suku Samin ki ilmu kejawen apa itu agama? Nek masalah mboten agama. Mboten nggih. Mboten. Cuman budaya. Nggih. Pun siap niki kula ngendi kan. Kalau kula ngomong pun siap. Pun Nggih nuwun sewu, ditani sikep niku kan sedaya sampun jangkep to, Mas. nggih. Wonten lanang wonten wedok, susah bunga ala lan apik krina kelautan. Dan niku tembung sikep. Lah diustani samin niku kan sedaya niku sami-samine sedulur nggih sami-samine tiyang. Daden mboten wonten bedanipun. Sedulur sinten mawon niku tesih wujud tiyang termasukipun sedulur. Lah sakniki wong sak lumahe bumi sak kerep langit niku sing mbutuhke urip niku diustani sedulur. Nek sedulur sing kruwatan sing mboten kruwatan. Sing manggone sak dalan-dalan dican supet godhong watu gunung kekayan kutu-kutu walang toga sak lumah mbur banget niku sing butuh urip niku sedulur ngoten. Ini sedulur diustani nek sing kruwatan sing mboten krumatan ngoten. Cuman kaya anak ajaran Kiambak mboten Pak, kaya ten suku Samin niku. Ajaran Kiambak iku mungkin budaya, nah istilahnya Jawa kuno niku kapitayan. Wonten napa mboten?
Nggih enten nek sedulur sikep sampeyan niku ngeten Mas. Kapitanipun nak melalui sedulur sing lahir tunggal dinten. Nggih. Sisane Kakang Kawah Hadi Hari-hari sing sekan arah teng kiblat. Ngoten. Dados nek niku sedaya dilampahi nggih paribasane niku sing pripun mawon nggih pilih tanding. Ngoten. Ya, nek lampahipun saji besar niku tanggal 10 tanggal bulan niku do mulai mlampah. Tiap malam Jumat man Selasa, Jumat ping 7, Selasa ping 7. Lah niku sedalu do mboten linggih. Ngoten. Lah mangke nek pun sasi Sura, bulan Sura, dinten malam Selasa Kliwon niku bungkaran carane Selasa Pon kados ngeten iki kan Selasa Pon ngantos mungkin malam Selasa Kliwon nembe bungkar. Iku poso ngrawat, Mas. Poso ngrawat niku mboten madang sepur beras jagung. Bahan daging jagung nggih mboten maem kali uyah. Lah mungkin nek pun bungkar nek bulan Sura diustani ndamel saji utawi ruwatan utawi maca raga. Ngoten intinipun niku. Lah kok kedahe ngoten merga awake dhewe niki kang asal usule saking toya. Nggih. Nah, toya putih karo abrit. Lah sedulur awake kampek niki nggih toya. Ngoten. Wonten toya putih, toya abang, toya ireng, toya kuning. Merga tiyang sepuh badhe nglairke tiyang Bestri sepindhane ngedalke banyu bening, terus banyu kuning, terus nembe kawah. Kawah nembe jabang bayi. Jabang bayi, toya ireng, toya abrit nembe Hadi Hari-hari. Ngoten. Maksudipun ngoten. Lah niku taun sepindah kedah didampelke saji lengkap. Bubur mawon rena 6. Dados bubur putih niku kesenengane sedulur semanggon etan, bubur abang senengane sedulur semanggon lor. Bubur abang putih senengane semanggon kulon. Lah bubur ketan ireng niku sedulur manggon kidul. Lah mangke ketan ireng disukani banyu santen niku disukani bubur klomot. Niku senengane Kakang Kawah wau. Lah mangke cangking ketan putih disukani banyu gula. Lah niku disukani senengane Hadi Hari-hari. Ngoten. Dados niku gadah kuasaan piyambak-piyambak. Ngoten. Nek Kakang Kawah niku nguasai bangsane toya. Hadi Hari-hari nguasani tetukulan wonten bumi. Nggih. Nah, lah sing manggen dulur manggen etan nguasai bagian etan. Semanggen lor nguasai bagian lor. Semanggen kulon nguasai bagian kulon. Semanggen kidul nguasai bagian kidul. Lah niku dunungipun nek cara ilmu utawi doa ning mboten ilmu utawi doa lho nggih. Nggih. Cara sing wetan niku pengasihan ilmunipun. Nek sing lor kekuatan pangurusan. Lah sing kilen nguasai katentreman, kudu iso ngake katentreman wong sing nandheng pepeteng. Ngoten. Lah sing manggen kidul niku diarani sabda pangandika ora kena wala-wali nek ngendikan siji ngantos 5 pun. Wong niku sabda. Ora kena kata-kata rembukan. Ngoten lho, Mas. Menurut ajaran Samin, Pak. Nggih. Kan budaya nggih, boten Nggih. agama nggih. Nggih. Kayak salat 5 waktu ngoten niku nggih ngapunten nak misale kok. Nggih. Nggih, upami salat 5 wektu nglampahi Islam betul napa-napa ning adat Jawa ampun ngantos icah wong manggone awake jambak ning bumi Jawa. Nggih. Ampun dilangke ampun ditinggal tinggalane luhur. Ngoten Mas. Salat 5 wektu gak masalah. Masalah. Sing penting kebudayaane para luhur pripun kedah diikuti, ampun ngantos diilangi. Lah nek diilangi padha karo kelangan bapak ibune. Ngoten. Dan masalah agama iki napa mawon nggih sami-sami sae nek mboten enten elek masalah agama. Ngoten lho Mas. Jadi kula niki nek masalah KTP Islam Mas, ning lakune salah sembahyang 5 wektu mboten mudeng ngertos. Ngoten. Neng nggih pripun kados ustad, kados kiai nggih. Kalih kula nggih nyaketi niku pripun. Padahal kan mboten lakune Islam mboten mudeng, mboten ngertos. Neng kabeh niku sedulur masalah agama pae kabeh apik. Ampun gak sia kalih sanes sedulur sanes. Pak. Aja sok rembug eleke sanes sedulur sanes.
untuk ajaran kapitayan iki Pak nggih, ana pengaruhe mboten saking ajaran kapitayan sing Jawa kuno riyin. Nggih. Wonten padhone mboten? Menurute ajaran samin kaya ketuhanan setunggal nggih, gampangane ngoten kaya kapitayan kan setunggal. Nggih. Islam kiambang nggih setunggal. Nah, sing kapitayan iki wonten pengaruhe mboten kalih ajaran kapitayan? Mboten Mas. Soale pamit dipengaruhi nggih yen kados kula lho Mas nggih. Tetep kukuh tangguh tanggem tanggon. Mergo tinggalan leluhur tetep kula ugemi Mas. Ngoten. Ngono kabeh tinggalan leluhur kok mboten dugemi pripun? Lah yen niku wae mboten dugemi masalah kantuk pengaruh sanesipun sami kelawan mbuke pakane wau. Bapak ibune wau ngoten. Lah nek kula ngene iki masalah pengaruh niku walaupun berkaping-kaping Mas, ning kula tetep kula tunggoni tinggalane leluhure kula ya, ngoten Mas. Leluhur Jawa niki kan riyin sadurunge Islam lebet kan kapitayan Pak nggih. Nggih. Kapitayan. Mungkin ibadahe kan sembayange kan ten sanggar riyin. Nek kapitayan nek samin piyambak. Nggih nek sampean jambak niku ngaten Mas. Sing penting teng mriki. Teng pundi mawon saged, mboten khusus teng sanggar mboten. Sak upami sonten badhe magrib. Teng pundi-pundi nggih saged. Ngoten, mboten terus kudu teng sanggar mboten. Mboten. Sing penting mriki menuju marang Gusti. Ngoten Mas. Nggih. Wong kabeh niku masalah agama apa mungkin ngentok dados tunggal. Menurut samin Pak nggih. Jadi ajaran apa mawon niku kaya agama sami mawon nggih, sami mawon. Sami Mas, sing penting adat Jawa aja ditinggalke. Adate para leluhur pripun riyin nggih kedah diikuti, tepuri andani ombak alam aja kengguh tembung sing mawi kawarna. Ngoten Mas. Soale manggone di bumi Jawa Mas. Lah nek saiki pami lampah Islam ngugemi wong Arab lha kok manggone di bumi Jawa kan salah niku Mas. Lah nek ngugemi masalah ulang ke Arab kudune teng Arab kudune. Kaya gampangane doa Pak nggih. Kaya ajaran Islam kan doa nggih, doa. Tapi doa dalam bahasa Arab kadang kathah tiyang iku kan mboten paham sing didongak, sing diomong, sing dikarepno kan mboten paham. Ngoten niku pripun menurute jenengan? Nek kula wis kantun lega-legane atine mriku, sing penting ragane kula piyambak, atine kula wae menuju marang Gusti, doane kula teng pundi mawon saged, sing penting upami sonten nggih. Adek kula teng Jakarta teng pundi saged mawon Mas. Nek tiyang sikep sampean kan doanipun mboten linggih utawi mboten nganu Mas. Mboten salat mbang kados lampah 5 wektu. Nggih. Namung ngadeg jejeg doa kalih Gusti nuwun pripun mawon ten pun saged kalih ngadeg lho Mas. Soale nek jarane kok kudu ngadeg, muga ndecekno ragane. Ngoten Mas. Raga niki kiran cecek mboten mengklang-mengkleng mboten nulah-nulah. Nggih, Pak. Nggih, matur suwun Pak nggih. Oh nggih. Nggih kula tengaken paringan segi waras sehat tentrem ayem sabetanipun. Sedaya sampun diparinipun sampeyan sedaya lan nggih semarang kula kula sumber Monggo, pareng.
Kampung Samin menjadi salah satu daya tarik wisata berbasis budaya di Kabupaten Blora. Wisatawan dapat berdialog dan berinteraksi langsung dengan masyarakat Samin. Wisatawan juga dapat menikmati kesenian lokal berupa dolanan anak, jamasan alat pertanian, serta kuliner asli masyarakat Samin. Suku Samin dikenal karena mereka mengikuti dan mempertahankan ajaran Samin Suro Sentiko yang muncul pada masa kolonial Belanda sekitar tahun 1890. Samin Suro Sentiko mengajarkan prinsip sedulur sikep yang diwariskan secara turun-temurun dan masih menjadi bagian dari keseharian masyarakat Samin hingga saat ini. Pada masa penjajahan Belanda, masyarakat Samin melakukan perlawanan non-fisik dengan menolak membayar pajak dan mematuhi peraturan pemerintah kolonial. Akibat perlawanan tersebut, suku Samin mengisolasi diri, dan baru pada tahun 1970-an mereka mengetahui bahwa Indonesia telah merdeka. Suku Samin dikenal dengan keluguan dan kejujuran, sehingga mereka lebih suka disebut sebagai wong sikep atau sedulur sikep, yang bermakna orang baik dan jujur. Dalam berkomunikasi, masyarakat Samin menggunakan bahasa Jawa Lugu atau ngoko alus yang bercampur dengan bahasa Kromo. Selain itu, masyarakat Samin memandang bahwa alam identik dengan ibu atau biyung, sehingga harus dihormati. Dalam segi kepercayaan, masyarakat Samin dikenal memeluk agama Adam dengan bentuk ritual sembahyang yang dilakukan setiap pagi dan menjelang senja. Masyarakat Samin juga memiliki rumah adat bernama Rumah Bekuk Lulang dan senjata tradisional yaitu keris. Ajaran Samin atau Sanimisme berkembang dari konsep penolakan terhadap budaya kolonial dan kapitalisme yang muncul pada masa penjajahan. Saminisme dikenal memiliki prinsip yang terdiri dari pedoman, tuntunan, dan larangan bagi masyarakat Samin. Pedoman dalam ajaran Samin dikenal dengan Kitab Kalimosodo. Ini saya di desa Klopo Dhuwur atau biasa disebut banyak suku Samin di sini. Jadi seperti ini guys, situasi perkampungan di daerah sini, suku Samin. Mayoritas kriki petani Pak guys. Ini kandangnya jenengan ki Mbak. Kalau pendet gambar nggih. Nah, mayoritas di sini itu petani, beternak seperti lembu kayak gini lah. Sementara 6 prinsip dasar ajaran Samin yang menjadi tuntunan dalam beretika berupa pantangan, meliputi drengki atau membuat fitnah, serai atau serakah, panasten atau mudah tersinggung, dawen atau mendakwa tanpa bukti, kemaren atau iri hati, dan nyinyo marang sepodo atau berbuat nista terhadap sesama. Sedangkan 5 pantangan dalam berinteraksi meliputi bedok atau menuduh, colong atau mencuri, pentil atau mengambil barang yang menyatu dengan alam, jumput atau mengambil barang yang menjadi komoditas di pasar, dan nemu wae ora kena atau pantangan menemukan barang. Ini namanya padasan guys. Kamar mandi. Ini musola. Masyarakat Samin juga memegang teguh prinsip becok reyot iku dulure. Waton menungso tur gelem dindaku sedulur atau tidak boleh menyia-nyiakan orang lain. Cacat seperti apapun, asal manusia adalah saudara jika mau dijadikan saudara. Ini salah satu warga yang ada di
Dusun Samin. Dusun Samin, Bu nggih. Ini Karangpate. Kalpake. Karangpate. Oh, Karangpace. Ame sewu ya, tak cukup gambare ya. Tak damel YouTube. Kali Ibu sinten? Kalau Sulase. Iki kali Ibu Sulase warga sini. Jadi seperti ini daerah perkampungan, daerah pedalaman di Blora atau biasa sering disebut itu Kampung Samin. Bu, sene kene kaya kapitayan ora ta sinten mboten? Kapitayan niku napa? Agama kaya apa jenenge? Kejawen ngoten iki lho. Mboten paham kula. Ta sinten mboten? Kula tiyang sengkan nek jajan niku. Mboten asli ngriki. Mboten asli Kunduran. Oh, nggih. Mbah, amit sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak amit sewu tak pendet gambare. Letter S ya, Pak? Ya, letter I kalau di situ kurang telan iku nek sak buah. Bereten pundi, Bu? Kopotan, Mas. Jadi pekerjaan di sini itu petani ya, mayoritas ya. Iya, iya. Ya. Ini kalian baik. Loh, Iya, mau cari itu cari makan. kambing. Tak rekam Bu sampean. Iya. Gak apa ya.